Urip nang donya kuwi dadi kaca pinggolone akhirat. Nek nang donya koe seneng nang akhirat yo bakal seneng. Uripmu soro nang donya nang akhirat yo bakal soro. Senenge wong urip ora diukur saka akeh sithike bondomu tapi saka sikapmu dhewe piye carane ngadepi donya iki. Mulakno kuwi ayo gawe perasaan iki seneng aja nganti susah. Nek karamu bener nglakoni urip wes jelas seneng uripmu. Nek sing mbok rasake susah berarti salah karamu. Ayo koreksi diri. Wong iso seneng mergo iso ngerteni sing dilakoni. Wong yo iso susah mergo ra ngerti apa sing dilakoni. Jembarno atimu, luasno pikirmu, uripmu ora dhewekan aja mbur mikir senenge awake dhewe. Pikirke piye carane gawe wong lain iso seneng, engko Gusti bakal mikir piye ben koe iso seneng. Koe ndu tanggung jawab, wong lain yo ndu tanggung jawab. Koe iso golek duit, wong lain yo iso golek duit. Wong lain iso jahat berarti koe yo iso berbuat jahat. Sing ati-ati karo wong sing jahat. Aja sok menghakimi wong liya. Nek koe ndukuwasa nggo menghakimi, hukumlah sing sesuai karo kesalahane. Aja dilebihi yo aja dikurangi. Piye carane iso seneng urip nang donya kuwi? Jawabane tergantung koe piye carane gawe wong lain iso seneng. Aja mbanggel nek dikandani, aja ngeyel nek dituturi. Najan ilmumu sak dhuwur langit, Gusti negur awakmu kadang saka wong sing ora mbok sangka. Aja rumangsa pinter tapi yo aja rumangsa goblok tapi dadilah wong sing iso menyesuaikan diri. Kapan koe kudu goblok lan kapan koe kudu pinter.